Matur sembah nuwun. Ya. Wah. Wis dibuka swasana ning Limbukan no. Sowan menyang endi? Sowan ana ing lapangan Klampok nek ora kleru. Ya. Penyane Bapak Lurah saka pemerintah Desa Mbrosot ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe supaya bengi iki sowan ana ing lapangan Klampok ora ning bale desa. Jarine ora bakal muat menampung wong delok, mula penonton mula dipindah ning lapangan kene. Ya, ora dadi ngopo. Ya, ujube ya pancen apa jenenge iki bersih desa lan utawa bakal miwiti wayangan sing bakal dianakke rutin saben taun dijangka dening Pak Lurah. Oh, ngono. Ya ora kok awake dhewe terus nanging dalang ki ya pirang-pirang mula diratani. Ya. Ngono ya Mak iya. Tur ya ngono kuwi gumantung karo masyarakat kok no. Iya. Masyarakate ngersake sapa ya awake dhewe nek didhawuhi meneh ya matur nuwun dene ya engko genti liyane ya alhamdulillah. Ya. Ngono ya. Mula luar biasa bengi iki gelar seni sing wis diadani beberapa hari sebelumnya. Lah wayangan kepeksane pancen ya rada kliwat dinane mergane nalika semono Pak Lurah rawuh ya rada nyrepek ya. Mula entuke dina ya entuk dina tanggal 4 iki sing sela. Iya. Ya wis ora dadi ngopo Mak sing baku iso sowan neng Balai Desa Mbrosot sarta iso panggihan karo para kadang-kadang pepunden bini sepuh mitra kawruh sing padha lenggah ning Mbrosot kene. Lah iya pancen ya kaya ngono. Lan iki dipapanake ning lapangan Klampok. Terus iki awake dhewe didhawuhi nggawa sak komplite kabeh no, sak panggung tenda, gamelan wayang sound system kabeh saka awake dhewe. Wis pemerintah desa wis ora kepengin kerepotan, anane ming delok karo ngliwet. Iya. Mula awake dhewe wajibe ya kudu ngaturke panuwun. Ya, pancen ya bener. Tan bengi iki dirawuhi bintang tamu loro. Ya bintang tamu aku le maringi dawuh ya lagi beberapa hari kepungkur mangke ditambahi Pak Seono karo Den Bagus Ngarsa. Ya. Kowe mau kok bintang tamu loro sing bersebelahan iki piye? Ayo saiki bintang tamu iki arep jodohke sapa? Wong saiki nek do golek jodoh iki gonta-ganti. Ya. Biyen Den Bagus Ngarsa senengane nek ngejak Mas Gareng Rakasiwi, Mas Gareng Rakasiwi ora ana. Den Bagus Ngarsa isih. Iya. Ayo apike digawe ora ana. Ha iya. Senengane kowe iki natoni dhisik kok ya. Ya diaturi jumeneng nok Den Bagus Ngarsa iki mbi karo Mas Seono. Ya. Mas Seono ku ya ora kalah senior karo Den Bagus Ngarsa. Biyen ya dhek ya malang melintang ning apa jenenge iki? Hutan belantara. Iya. Iya, ngaturke panuwun. Jumeneng kabeh wis. Heeh, wah. Seneng. Waduh. Lah iki saiki mundhak nganggo
bros barang iki lho. Mergo melu aku tak ragati. Wo, wis ngono tak to. tukokke ora ming bros. Karo lurup sak ngorine barang wis tak tukokke. Kuwi kanggo persediaane baguse ngarsa. Urung-urung kok nyandak pati. Lho, pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Hah? Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep Mas. Nek tesih urip ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong ro kowe. Oh ngono kuwi dadi. Nek isih urip aku ya takon Maseno. Ketoke sikik ngarsa ngono kan. Ning kowe rasah layat. Ora. Wong kowe neng ngarepku. Heh. Neng ngarepku neng ndi tetep isih ana. Masih ada. Sih kono. Iya dong. Waduh. Ya meng karek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, elah. Saploke lara meh mudar saiki apik rek. Aja. Oh, Iya. lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Si ono kuwi. Adi santet iki kok. Lah Arek iki ora. terus kondang. Oh. Lah ya ta? Ning arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki. Ning tak tulungi wong nyatane ning rumah sakit ya tak ragati. Oh, oh. Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean ning nggon toko cet ya lho. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Ah, isane ming ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek kancane sik sing apik. Heeh. Sampeyan kok lek rada rene lho. Stage-nya di depan. Jejer iku maun Mas. Hah? Gek ketok kembar. Karo sapa? Kok kembar? Ayo karo sing padha. Oh, mosok selano. Ya, iki acara apa, Mbak Mden Bagus Ngarsa? Wah, wayangan begini iki. Ayo wis ngerti wayangan kaya ngene ketoprak. Mbok sing logikane iki dong lho. Iki merti desa. Aiso. Desa Brosot. Brosot. Kenapa disebut Brosot? Lah iki anyar iki. Angel iki. Saged mboten Mas Nen? Aku ra iso. Ora anyar kok. Ra iso nek Napa niku? Tak takokke piyayi kene sing ngerti. Oh, ku ya padha wae ra iso kok sih. Oh, Ya ngerti. nek ra iso ditekokke. Brosot ki padha karo brojol ngilang. Ora. Mergo mbiyen ana piyayi kene tukang nambani nek dibayar moh. Oh. Nah nek arep dibayar malah ngilang. Oh. Beda ro dalang. Piye nek dalang? Nek dalang nek rung dibayar rung mulih. Hah? Loh, mergane ngenteni selo penonton. Ya ora ya Apa dalang yak-yakan rono-rono ra ya ora. Dadi wis tancep kayon medun tetep rung mulih panitiane pundi niki ngono. Kuwi Ora. tegese rung bayar. Oh, nek bengi iki tertib. tertib. Tertib bengi iki. Mau Bapak sapa jenenge iki sing ngasta dadi bendara terus nyedaki aku. Sakniki ora minjang sakniki. Jebule ra tertib ngarsa. Ora kuwi. Kok sakniki biasane benjang, ambenjang. Aniki bintang tamu to, ngangge. Biasane sinten ngarsa. Nika nek ora dikeki saiki tekan esuk-esuk ngintil kula aku ya. Sorry aku nek ngintil kowe wong aku wis dilunasi minggu wingi kok. Berarti saiki mung kari nyambut gawe tok. Lah sing cilaka kula. Tapi Ale ngabari iki. Lho. Kayak kepiye? Kowe wingi tak jak piye? Eh? Melu ngisi acara limbukan, apa iya. tak jak golek duit, ora to? Oh ya ora. Lah yo. Ya wis, dep-dep kena nggo tukon banyu, heeh wis. Dadi kowe adus dhewe ngono. senengane kok do. Senengane. Ora ngrembug kok ngono. Awake dhewe ngrembug nglipur para warga ora ngomongke kaya ngono. Sing perlu dilipur ki kowe wong nasibmu ketimplak-timplak. Ngono. Iya. Piyayi kene iki kondang ken biyen ki kesejahteraane apik. Sapa to lurah? Aku kaget kok. Jebul Juli lurah iki. Aku yo Ambian ki kancaku kok. Aku rak tekon, "Jul, Ndes, Ndes," aku ya ngono. Wes Engko sik karo lurahe kok ndas. kowe ora ngerti sejarahe. Ngopo to? Kancaku kok kuwi Juli iki. Heeh. Anu Pak Lurah ki mau. Pak nggih, Pak Lurah iki sapa Ndes aku ngono. Aku kowe kuwi. Aku ora percaya. Aku tekan nggih niku kok iso dadi lurah kok. Edan. Lah kowe ora ngerti sejarahe kok. Kok piye? Angger ana sik arep jago ro dheke diajar.
Dadi yo jago dhewe dhek lagi dadi. Ning yo ora. Ayo aku yo gumun wong kaya ngono kok dadi yo. Ah, iya ta. Nah aku malah ora apa-apa. Piye to? Nah aku ora apa-apa, wong Piye, kaya Pak Lurah. Saya mau Pak Lurah Yuli. Yuli. Kaya ngono ku ora apa-apa. Sing penting panjenengane seneng karo budaya. Nah. Ambangane lurah apik-apik ra tau nanggap wayang. Apa? Engko ngopo? Apa? Apa meneh ora nanggap sehono? Lho, tak dukke. kelurahan liyane iki ya do nanggap wayang ning dalange dudu kowe. Oh, ora ngono. Ya wis apik kuwi ya. Wah, kowe iki cilaka malah. Tegese Malah apik yo apik iki piye? pemerataan. Oh iya, apik Bar dalang nom-nom, Heeh. ada terus ajaran. Iya. Terus enom sing rada apik. Ngono kuwi. Oh iya. Kowe ra katut kok. Aku le nawake ya sapik kok. Iya. Dalang niku alung kisena. Lah iya. Penontone kathah. Kathah. Dalange apik mboten? Mboten. Ning larang. Ngono sing penting. Lho ndak moncer ngono lho. Iya. Ngono to. Timbangku dalang apik ning murah. Kok ming nanggap wayang sakmono. Mbok seno. Sing larang. Larang. Aku ya Ning elek lho, Eh? elek ning kok. Elek. Elek ning larang. Nah aku ya setuju. Mergo aku ya kerep dijak. Tulung aku dijake sisan ngono lho. Ra ngono. Oh engko ra ndremi sik kok iki. Aku wani muni ngono tenan. Wis tak gawa lho Dite. Ora apa-apa. Wis ikhlas. Ikhlas aku wis ngontakle boncengke kowe. Montore ngetano engko. Wis jelas 3 sasi urung tekan nggonku aku. Oh, malah ngancam sesuk ora tak jak kowe. Ora usah dijak padha-padha ra pepayon kok ngejak. Oh iya ding lali aku. Heeh. Lah wong dhewe sing ditare. Lah iya Angkat dhewe-dhewe wae ya sih. Ora ngono. Golek bintang tamu ki janjane wis bola-bali. Bola-bali. Kabeh do kebak. Kebak. Sing selo ki ming seono ro aku. Iya. Ah soalnya aku ki nganggo istirahat kok. Oh. Ayo ora payu kuwi kok. Aku nek aku ndagel kok ben bengi. Heeh. Kuwi ora apik lho, Mas. Ah iya. Tumrap sing ora diundang. Kowe kok le ra diundang karo ngudingi aku. Gerak refleks. Waduh ngerti gerak refleks barang. Apa? Elisa ki ure. Iya. Kok njuk langsung dumo Elisa. Ayo milih to. Elisa ki sik endi? Sik endi? Oh. Apa lah wong kerep dijak kok. Ana ra kerep dijak ya ora hafal. Nek kowe ra kerep dijak ning Iya, nembung. Nembung alus iki ngono kuwi. Sing penting nggon halus, Mas. Nek bab nembung ki harus. Apik kaya ngopo ora dingerteni wong ya ora ditanggap, Mas. Kaya kowe kuwi lho. Ora. Kowe iki mrene sik ngene lho. Kowe iki ngrene iki sik ngejak aku dadi malah ngelek-elek aku. Jenengan. Soalnya nek rupa elek kok dapekke aku ndarani fitnah. Oh apik. Ki menjunjung derajatmu lho, Mas. Wah iya iya. Iya ta? Iya ta? Matur nuwun para. Iya. Ngono kuwi. Ngenengke. Iya. Nek ya pancen kudu jodohi golek ngono kuwi kok. Lho, iya to. Aku nek jodoh ming padha ora duwe penemu liyane iki ming Lah iya. anu kok terus perapatan apa sing mambu pal-palan ngono ya kok. Susah. Pokoke waton teng ceblung. Heeh. Nek padha ya ben. kuwi ora apik. Ora apik. Lah arep milih piye wong padha kok? Ya ming pengalaman sing wis-wis, Heeh. seronto tak jak mati, gareng tak jak mati, waluh tak jak mati, saiki aku ngejak kowe. Ya ora apa-apa. Ini yang penting kan nama. Nama itu membawa harum namanya. Piye ngomong piye? Angel. Malah bingung aku. Ayo, ajare kowe guru ning gene SDM ora nyandak. Bathara guru mah ya do nek-nekke Bagong. Ayo. Aku ya ming waton ngelokke kok. Ha iki nyatane rada ngomongane si ana. Dadi arep Sing iblis cangkeme dheke kok ngomong sak sae. Piye mau omonganmu piye? Omonganmu piye? memperharum nama itu. Sehono. Piye-piye nang ndi ana ta? Ora. Nek kowe Gus, kuwi dur-dure kortikus. Lho, kowe ora ngerti kehebatane tikus? Wah, kudu ngerti kowe kudune. Kowe kudu ngerti kowe. Piye Mas? Piye? Tikus ki mlebu bolongan cilik wae iso. Heeh. Sapa sing duwe bolongan rene tak cobane kene. Ayo, mlebu aku san. Ayo leng tikus. Ayo leng tikus. Rumangsamu apa? Leng tikus. Ah gene kok kowe kok ketok. Apa leng marmut kowe cilik kok.
Lho aku cilik ya sedeng, gedhe ya sedeng kok. Oh ya syukur kowe lentur. Elastis. Heeh. Ora kok lentur ati yo gragas. Ya ampun Pak, ampun. Lah kowe kok wedi wis. Wedi. Wedi nek ora dibayar den baguse. Oh tak bayar, kowe ora dibayar kae tak bayar asal. Ayo mana dobel no. Ora apa-apa. Seneng. Seneng. Oh, ngono ra urung. Ah dicak iki mboe. Ya. Kok mboi piye? Rembuke piye jare nang nggonamu. Ayo angger jujur tak kayang kowe. Ora. Tak gawene sing kowe luwih muncul. Oh iya. Antar sik apik. Rembuke piye rembuke? Angger tutuk mic kowe angger. Den, karo aku Den. Oh. Nek kene Gus. Den, selora kowe wis purang-purang nggo tak jak kok ra iso. Aku ning jawab ya penak. Bener iki, Bener tak ngono kita. Asli ngono kuwi ya, Pak. Ngono kuwi. Dadi kowe bola-bali tak jak kok ra iso ngopo? Ah kowe ra cetok Den aku ya ngono. Ah nek iki asu nek iki. Aku ra Sik. Le ra cetok iki lek HP-mu drop. Oh ya. Urung jelas kok. Urung jelas. Dek le omong cetha kok muni ra cetha ayo. Lho, mergo drop. Oh, drop. Ya. Terus nek ngono, sorry aku ra sida misuwi kowe. Ora wong lambene ya lambe misuk. Ngono kuwi. Terus Tanggal iki sagura. Saged Den aku. Melu ngisi. Kok tak anteni gek pira kowe kok ora ana. Gek pira ora nganggo pira-pira iki kepiye aku? Apane kuwi? Sesuk tak ning nggonmu. Wah iki tetep manjer ya kan. Apa ning nggonku kok. ah iya. Iki sesuk bahane apa ya? Iki Den. Ah cetha wirung kok bahan. Aku wingi ra ngenehi dhuwit kowe apa? Rumah samu ngene ora? Sing wong wedoke sapa kae? Ah bojoku. Ah tak nehke deke. Wah kok ra omong. Lah bojomu pira? Kae kowe gak sing nomor pira? Ah nomor 8 wong kok tak nomori 8 tok bojoku kuwi. Oh. Dadi 8 kae iki mung siji kuwi. Siji ra apa. Ayo bener wong kowe. Aja ta? Heeh, wong gulamu ya dhuwur wis iso ngopo-ngopo. Bojoku ku ora seneng ngapusi. Ah iya. Nek dinehi ya dinehke, dikandhake. Bel ngarso kae pelit ya ora, kur kahanan kae iki. Kae kahanan agek ra duwe cethil, lah nek duwe wis util. Kowe aja ngilang-ilangke wingi. Ora tak ilangke nek kowe. Langsung tak nehi 7,5 yuta nggo kowe. Kuwi manjer. Ngono. Kok kowe nggo pitku kae? Lah 7,5 juta apa sok dagelan kaya ngene 7,5 juta? HP cilik gone anak kowe digawa. Lah bandamu anane ya ming kuwi sih. Weh lah digdaya lah aku ki deduwen wong resik kok. Lah kene wong ya tas keli wong iki digoleki resik. Hah? Resik. Resik bandane apa resik tingkah lakune? Ya nek iso tingkah laku. Kene bondo ki ra alangan. Nek resik kuwi mau. Wis ngomong kowe iki melarat ngono ngopo to? Iya. Aku wingi nek banjir ning nggonku ki aku seneng kok. Piye? Tak kelekke kowe. Tenan. Ora Mas. Jijiki kok banci. Kowe engko metu kono apa kono Mas? Mbah, ra urusan. Seneng aku. Kok saya tua saya elek. Kok suwe-suwe jijiki to iki? Den baguse kali Mas Riono. Ya iki anu panitia saking napa jenenge bersih desa. Bersih desa. Ya nyuwun lagu bersih desa. Oh iya. Supaya diaturke kawiwitan dinggo mugi sedaya pinaringan kesehatan, bagas waras, lahir batin, rezeki lumintu lan barokah. Amin. Ya, lagu kagem warga PWKS wonten pundi kemawon. Sugeng mirsani lan midhangetaken tetep bersatu ngeleluri dan mengembangkan budaya. Saking Mas Susilo Jatmiko. Oh, Mas Susilo dudu kowe. Nek Susilo Jatmiko iki Susilo bagus. Nah, aku Susilo bagus banget. Ngono. Sangke bangete kliwat. Kalian nyuwun sewu Mbak Cange. Napa? Diaturke. Mangke Pak Lurah dipun suwun minggah sekedap. Oh, samunipun menika. Oh iya. Kancaku. Berarti arep rampung bersih desa niki mangke Pak Lurah tindak minggah nggih. Oh, nggih, monggo.
dibukani bukan ukur Ibu-ibu Waranggana. Monggo, Mas. Yuk, bersih desa. Ukur wae ya. Suwoke grupak, Mas. Monggo, Pak Lurah. Yo. Sing ngundang Pak Lurah Gondes mau sapa? Ha ya aku wong kancaku, aku ora ngerti kok. Nek saiki ya Pak Lurah. Pateni riki, Pak. Wong jaman biyen kok. Nggih, Pak. Iki ana sejarah dayah rada nyangklak ya iki. Ah nggih. Pun mosok karo lurah kok ngonekke Gondes. Ya, pejahi mawon, Pak. Ngeten nek niki kula sakniki. Iki sing mulih wong akeh lho. Nggih. Riyen ora dereng ngertos nek panjenengan dados lurah. Kalingan jaman semono. Rumangsamu ki sopir truk ngono apa piye? Wah. Saya jero iki ngokek lewati. Apa? Iso saya jero iki. Kok saya iso dadi lurah ngene prihatine gedhe. Nah, rekoso direwang. Nggih Mas mantan guru. Monggo, nggih monggo. Nuwun sewu. Iki dadi apa? Kerise kaya Arya Penangsang. Nganggo mlathi barang. Mau ora nganggo keris dilokke kon nganggo, mbasa nganggo dilokke meneh mal. Saya ganteng, Pak. Nggih. Alhamdulillah kerayu ben dimbui. Jangan mempunyai pikiran yang begitu ya. Nek saya nyedak ini kok ora takon regane pira. Nek enteng ya tak angkat. Kowe padha karo ngonekke Pak Lurah ki makelar ngono. Sembrono iki. Ya mampu keris tombangane truk. Nek ketemu Pak Lurah ki ya le matur ngene, Pak Lurah badhe nyuwun prisa amargi panjenengan minangka lurah ing brosot mriki. Iki wong Dremis. Nyuwun prisa kok. Kok nyuwun? Apa ya maringi? Wong aku nyuwun prisa njuk niki rega pasir sak truk niku pinten? Nek niki nyangkrak masalahe wis dadi. Boten, malah niku sae. Sae. Nggih. Oh ya pancen elek ten. Bisa kok rembugan wedi nang kene iki ngopo? Lah ya penghasilane piyayi kene iki ana sik golek wedi barang. Ora. Pak Lurah. Nek sono mongko aku isih. Nek ora nggone nguruk ngarse. Ta sa? Kowe kancane kok ya. Aku kancane ya apal. Aku tetep kapok ngundang kono. Nek carane ngene iki. Sesuk kula tak ngundang liyane, Pak. Ah, kula kanca liyane mawon sing ra ngeker-eker wadi. Ah, wis. Sesuk kula ndangke mang milih gareng, waluh napa sronto. Ya ora apa-apa, mboten apa-apa, Pak Om. Diaturi jumeneng ngoten jekersane gayeng ngoten lho. Mangke Pak Lurahnu kepengin kepanggih kalian Mbak Elisa. Nggih, kula niku impen-impenen. Kula impen-impenen warga niku nenggo kalian Mbak Lisa. Kula niku nggih mboten ngertos Mbak Lisa niku sing pundi. Nek mboten ngerti engko ditokke Prastiwi wae ya. Mboten. Prastiwi sik endi?
Glo sik jenenge plastik. Aja. Wau ngendikane Rama Camat sing nomor 4 saka wetan. Oh, Niku saking Rama Camat. Ah berarti niki nomor 1, 2, 3, 4. Berarti niki gitu. Senes niku. Sing pundi? Lah putih to. Tambahi 1 5 berarti. Oh 5. Saka sing panjake. Wah, Ah niki. Jiro lupa oh tatin sing dikarep. iso iki kono wong gesek Nggih. mulit saka kene iki engko. Anggere tungan kok dipindah-pindah. Wow niku rak pun ngrasani to Mbak Cange. Nggih to Sindi. Anu Mbak Elisa iki kok rumah saku kok persis bojoku. Niku ngoten niku. Oh, nggih sampean katarak, Pak. Aku yang ngono. Iki arep ana Pak Lurah keserimpet long dress ya iki. Kok kesempet long dress kepiye? Ha wong milih-milih ngene iki bahaya. Aku ngerti aten-atene kecile. Hus. Ora ngeker-eker lurahe. Ora iki biyen nek saiki ya ora. Ayo saiki mergo wis kena lara gula kuwi dadi wis ra iso apa-apa. Ora nek Mboten kula mboten gula kok. Lara uyah. Ngendelong. Ayo Mbak Tatin, dikersake Pak Camat kuwi lho kon boten jumeneng. Elisa. Oh, Elisa Dijaluk, kok tadi? nggih, Elisa. Oh Elisa. Bangane kula engko Jiro. dianu. Nggih, oh ya ayo Elisa. Elisa. Ya. Wis ladenono kono. Ikhlas. Alhamdulillah. Aku urung Entuk rejeki bengi iki kon ngadeni. Ning sampean mau paling pangandikan lho Pak Lurah. Alhamdulillah Oke. insyaallah, Pak. Sindene diken ngerencangi bintang tamu mengke pripun tambahane manut. Siap. Sa Ngersake ndika napa? dhewe sa. Nggih. Ya. tenang sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Oh, Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya mbiyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Oh, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kan napa Wah, iya, gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wani aku ora wedi. Sapa Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa, Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh, blaster. Nggih, sing Nggih, kula lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Ada kewedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku sing tenan? ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa? Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan yo. Wis gak Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau Duet gak? napa ajeng koprol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sago. Oh, nggih. Ning tapi tempatnya yang berbeda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Heh? Halus-haluske. Ning dhuwur. Meneng wae. Ije Pak Lurah ning beres ta pun kula unggahke. Pun siap. Matur nuwun Sih. Pak Siana. Nggih salaman ning kula. Niki rezekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Oh. Ah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Elisa nyuwun pun asta, Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwe? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Noh, Nek mboten nonton YouTube, mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Oh, dadi Kemajuan berarti kemajuan. ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Tes Ngendi kuwi? anu polipone YouTube. Ya, wis ben Android, kemajuan. wis ditunyuk-tunyuk nggih, Pak. Nggih, HP-ne. ditunyuk-tunyuk. Nggih. Nggih niki. Ditunjuki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Marahi kowe to. wedhus. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Ngono lho. Rasa lara ati to. Ora ranti hati aku. Ah, iya. Ranti
duwe ati wedhos e. Ayo wedok. Wedhos ya. Kapan Wedhos hati-hati. Wedhos untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih pangapunten. Nggih. Cahayu-ayu kok omongane Denekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa. Mbok dibagekke kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? berarti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh kuwi ayune goblok banget ya. Dikandani kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh goblok kok. Ya budek barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku, Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa lho. Ket mau kok Iya lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah kanca Niku mboten paring. Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelo. Oh itu mulutmu. Lambelo ki cingir. Wong tak Nek takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. tegese lambelu. Lambelu persis ngono. Masa mulutnya dirujak to, Mbah? Iya dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa Wedhus wedhus-wedhus. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Leria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng sawah. nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke nggih. mayat. Mboten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget kalih. mawon. Oke, siap. Iya. Wong Bang Sula- di batin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Apa nang kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih geseh saka kene iki. Kancaku ro anak buahku tep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune Ora mulih, eling, kan? Kata. Kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika aneh. JJ Pak Lurah. Ibune anakku. Gak apa-apa, gak marah wis. Mergo- Karo wong petok ki ra bakal marah. Soalnya wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wis ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tuh anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Isih Kok Pak saiki Lurah yo edan po? Biyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedek-deki aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tanehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, Oh. terangane sehono kae dinehi bahan karo si Susilo iki ngelek-elek ngono. Lah ya kok kowe. Nah aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku arep menyampaikan kok. Ah sing Berarti sing dilokno- ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. Aku ra ya ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemehen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Ah nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Ah, ora bayaran muring. Rugi. Keris iki le ngenehi sapa? rugi Pak Siono. Nek Pripun? kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak
ati. Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, to? Ya ucul. Ucul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Iki sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme. Ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono kuwi genah. Oh cethone parkiran ya parkiran. Penting. Oh, ana pentinge apa? Ana. Oh, sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh, ndelok. Jadi, Kok iso dawa angger banget. tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti ngono sih. Canggih temen. Terima kasih. Oh, wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh, malah wis tekan kono lho. Ayo no. Masa mingguan kula golek isi podang kuning podang kuning ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo pengen ora nyedak yo gathuk kono. Sini Pak Lurah joget sama saya ya. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulaswina aku wedi. Ora sampe. Wedi ke napa ne? Wedi nek gawa Mboten rono. sawedi wong elek sampean kok. Oh, nek elek kono wedi gitu. Aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi ya ngopo nang kono. Ayo sok kalekke debok. Oh, kanca ra apa-apa, Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ing omah wis ora grasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung miberonganku goleki ora krasa esuk awan nganti bintang tamu karo klinik dalan.
yakin. Maksudnya Udah dihaturkan. belum ya, kontraknya belum selesai sama iki wis tenang. Masih lagi. masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lenjokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge katut. Ternyata nek Sulawesi golek jenang sithik jenenge mbuh. Lho, Cen bola-bali kowe iki iblis. Apa bebas? Ujug-ujug kok yo Bebas ki apa? sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jenang. Nek iso jenang sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ra iso. Ora iso. Ana jenang kok dadi sega. Ya iso. Nek jenang katul apa ya iso dadi sega. Lho, sego katul. Wah, tobat. So, yes, Iki yes. dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Tasih kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Brosot. Oh nggih. Jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Hah? Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, Malan, nggih nggih. Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ning ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Enggak. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah. Ora sah. Modus. Pak Lurah, jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik. Nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Ora, Jenengan kok Nggih, piye nggih. ngene sae rawuh Duit, mriki ngibur ayo, masyarakat tak. tasih kula badhe pun Kayak sukani. gini. Alah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 wis sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000 ne jerone niki wonten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah mboten napa-napa. Ngoten. Kira dilema. Nggih. Oh, niku- Nah, aku wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. Sapa? Pelantare. 5.000 arep jaluk. Wah, mau nek 5.000 le kene arep jaluk oporan. Kuwi- Ya kuwi Allah. oleh-oleh Kancaku goglokan. nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek. Nek randuwe isin tampanono. saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah Sekot niku- Den Bagus sing ngarsa kok sithik iki ya tak critakake. Oh, diceritake nggih. Tak tampani aku ya isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku ya butuh. Ha nggih. Bola kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti Wis tenan. jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Brosot menghibur tok. Oh, nggih. Matur nuwun. Sing 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ngono. Sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh ya. Yo ana sing liyane saka panitia kok. Ae. Tak belani. Tak belani. Kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun treke riyen? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake gitu riyen. Bot. Wah, nek ngedelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen randuwe ngono. Ben dhek karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sak kono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Ya. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Nggih. Monggo badhe taos menapa.
Mas Sehono kalian Mas Bapak. Bapak sapa mau? Bapak Gus Diteruske. Gus Tikus. Gus Tikus mboten. Pedus. Gus Ngarso. Gus den bagusipun ngarsa. Ten riki kula nderek nggih. Pinuwunan saking sederek kula sedaya warga Desa Mbrosot. Amargi menika nun sewu kula menika tahun pertama di periode kedua. Ten Mbrosot niki kula diparingi amanah kalih sederek-sederek sedaya supados sareng-sareng bangun Mbrosot. Amargi napa Desa Mbrosot menika salah satu desa budaya. Dari pertama adanya desa budaya dan kemarin kita sudah bubuk 3 tahun pun impen-impenan yo ileren barang niki kula tangekke di tahun pertama. Amin. Niki kula wingi kula bar dilantik wonten 1000 donga umbul berkat. Oh nggih. Umbul berkat 1000 donga kualik. Kualik nggih. Sampun pun lampahaken dan menika minangka adat badhe pun rutinaken. Kala wingi dinten Selasa sampun pun lampahi menika kagem pungkasan ringgit Purwo. Teras benjang tahun candhaipun menika badhe pun lampahi FKK menika saking Karang Taruna. Teras kegiatan umbul donga 1000 berkat menika tetep pun lampahaken lan ugi kegiatan seni budaya Desa Mbrosot tetep badhe pun lampahaken amargi sampun 3 tahun bubu alias lan menika nyuwun donga pangestu saking sederek-sederek sedaya ingkang rawuh wonten dalu mriku wonten papan mriki lan ugi nyuwun panyengkuyungipun doa saking Kidalang lan ugi panjenengan kekalih lan ugi saking ibu-ibu mbak-mbak nggih supados sampunipun dalu menika saged lumampah sae lan ugi dari malam saking dalu menika benjang enjang pelayanan pindah wonten kantor ingkang enggal wonten sisih timur kantor Desa Mbrosot menika ngaten nika nderek ditepesen nggih Kidalang nyuwun sewu kula lengser saking mriki kersanipun pun lajengaken monggo matur sembah nuwun nggih nyuwun pangapunten Mbok Bilih wonten atur kula ingkang mboten nuju prana nggih Pak Lurah kalian Ki Bagus kula nyuwun matur nuwun nggih kula niku saklamine niki pun radi sauntawis nampi anugrah gangsal 1000 niki ajeng kula laminating niki kula templek ten tembok nggih kali dikai saking Den Bagus sing ngarsa sik ana mboten gadah dereng jam sukani Laminating sisan. Aku isen ana kurang 5.000. Sen. Matur nuwun. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun Pak Lurah nggih. Wonten lepate nyuwun pangapunten nggih Pak Lurah, saiki dadi lurah. Wah. Biyen kanca asli. Ayo. Biyen kanca. Nek ya kanca asli Mas. Asli Mas. Oh. Mbok sejarahe sing kepiye wae iso buka ning aja. Kowe padha karo ngonekke nek sejarahe Pak Lurah elek kabeh ngono to kuwi. Oke elek apik Mas. Kan apik iki ketimbangane karo ala to. Ha iya. Ha iya kuwi ngarani apik ra ono ala piye? Ha. Ayo. Berarti ngonekke Pak Lurah Apik. lah kok ora dibuka? Ah tak buka isine ala. Sing ala sapa? Kowe. Lho, kok dadi tekan aku wong kowe ngomongke Pak Lurah. Kowe wong kowe ya tekan nggonku kok. Lho kok tekan nggonmu, nek ono sing ala kowe, wong sumbere kowe. Iya. Padha eleke ra usah poyok-poyokan. Ayo disambung meneh. Sambung. Tetembangane. Yo, Enting, ndak selak ngantuk kowe. Mbak Anting ki saka Banyuwangi. Iki ketoke Banyuwangi iki. Ki nang pesenan mau kon ngunekke caping gunung cara Madura. Oh, aku nek ngunekke mercon. Apa nggo jebloke kowe? Jebloki kowe iku. Nesu e. Aku ya nyebayu Yo limbuk nesu. Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Wah, dian. Piye, Pak De? Wah. Wes kowe bae. Aku ora melu-melu. Wes. Tandai. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku ora dadi kadoan timbang digebuk ning kono mudhar aku. Kae. Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo Bagus iki nek kadhe adoh kok. Nyedok yo elek kok. Ya. Mula ngedong.
Rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Ini Banyuwangi lho. Kene. Delok kene. Wah kowe. Syukur kowe. Guyu, nek guyu piye? Ya, aku lagi iki lho ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aku yo nyebah yo. Aku kon guyu kaya merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek kowe. Ngece iki Aku ngece. undang aku kene ngono kuwi. Wis Sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog Wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan Blak-blak. Oh, sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, nggen pundi Banyuwangine? Lah nyapa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi nggen pundi? Nyaopo? Lah iki omong masamu salah. Ya bener to wong takon ki Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Le takon ora Mas. iso kok. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Kurang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Ya. Wah, kaya kendel-kendel nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah. Wah, tak tiru-tiru aku. Aku. Piye iki? Untune dilebokke. Angel. Padake iki garasi ngono wae piye kok njok ngono. Iya. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng Nggih, sugeng dalu sami-sami nggih. Nggih. dumateng para warga desa Desa to Pak De? Brosot. Nah. Merosot. Brosot. Brosot Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagaswarasan. Amin. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De. Sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki takon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak le teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De, Pak De lah sing cah nom-nom ora to. Oh nggih. Oh. Iya. Iki. Ki suarane apik lho. Ya. Karo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Kowe ane ndi? Sate mending ngono ya. Nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong ya oleh. Oh, lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Lontong ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos wo goblok. Empuk Ayo goblok isih cilik kok Lah ya. lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener Nek kok. empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek gelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting muter kowe. Ketoke gampang dausi iki. Kaya ya. Edian iki galu-galan kowe. Idune moncrot. Apa? Donake idumu moncrot. Tak kira iki ndase moncrot bolik dune. Kuwi dudu itu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta Teto apa? amis. Amus wo. Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. aku nyilih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Engko ketok. Kok nggonku Aku ya ketok. lugu tenan iki. Mana? Kowe kok ketoke kaya ya kae. Kaya-kaya aku mengharap. Iya, di Ya nyanyi. tembange. Tembange. Ya, dimatke tenan. Iya, penak cah iki. Ya, Ting. Mangga. Diaturke Piyai Brosot Kulon Progo. Ya, ya. Sayang. Sayang. Ketoke cilik gedhi. Apane? Suarane. Ah iya. Ketoke bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edapke. Ya, Tak terus? ngedap poman iki. Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki njuk ki aja nembang karo nyabrang kali Praga ki mesti.
Ya kowe ora linggo ngono kuwi, aku tuh apa-apa tok matke. Lah ana kesempatan Bola-bali cah iki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Udu aku kulinane weruh wedhus kaya ngono kuwi terus piye iki. Ngadeg to? Lontong. Mon membaca. Terus Kon gerak Hah? Janur kuning ratin. Dawe. Iki sinden sok melu demo iki. kok iso? Keras banget le. Terus Kembang bayi madari ku Sate. Pas tuh. Pas. Rasito. Leng nyenggaki mau lah kok tok bareng. Ha suwi kene selangam. kok seto sing iki bocah perlu ambil napas nadane iki dawa kok di Kok napas kok diambil. Aku waktu kok Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok ngilang ngene bae. Iya. Pasirna berengsih bersih. tetep nganggo tenaga dalam iki. Ha piye ta? Atiku ki semak dek. Oh ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Deg-deg liyane jantung apa? Ati kok deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siran. Ah kok kowe muni deg. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Berarti wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Wes, naring. Panas ojen panas ojen lengaling sayang. Waduh. Anggon kono kuwi ora iso turu ya, Mas. Muni piye? Ora ngantuk kok kon turu. Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono, ora kok kowe. Ayo, Yang. Eh kok iyang to? Yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat leng guyu. Ya, Nduk. Tapi gunung Mimi soa. Ora cocok. Madura. Cuma medua kok ndur mimi sewangi apa? Mimi soa. Maca Quran ning ngatas loteng. Ya. Ya, Nduk. make bineka laben Aku dikedip ngono kuwi.
tegese apa kowe tegese? mau. Kowe iki tegese kon minggat ngono lho ngene iki. Ning kemempengan tuh cepleng ya. Innumenason barase Inumane racun nggo masih ana tegese. Bersih-bersih iki inumane banyu bening, resik-resik. Resik-resik bersih. Krunguku iki inumane racun iki mau dudu to. Bening. Yo. Yo. Ya, mangga. Yuk. Ki jaman syukur ngelak kowe. Ket mau bengok wae, Cek. Oh, iya diombeni. Diombeni racun kuwi mau. Ora mesak kowe. Nyuwun Pak Lurah kono. Ora usah. Ono omben-omben enak. Leri. Nareng gledak. Ayo no. Ya. syukur bisa
Sik, kowe le joget kok dadak anggere kene arep tok demek. Ora maju. Kula nirokke niki. Ah nek iki mau rasir joget e. Enak ya. Asik. Asik ya sayang. Nggih. Ya. Rada rono. Aku kurang ngombo. Wah, aku wis Tidak boleh. Aku sagung ngambake Ora iki. maksudnya kurang ngombo ndono. Tidak boleh. Mana? Apa nih? Kok aku wedi to, Pak? Kono ki kurang ngombo. Oh, wedi nek aku nek kowe kendel. Gila kok nek. Wong kowe ali kok. Nek kowe rumah samu bagus banget ngono. Apa lah nang omahe bagus dhewe. Lah iya kowe ijen. Ayo kur wong wedok bojoku kok. Oh wedok to kae? Bojoku ayu dhewe. Nomor 8. Ayo sayang. Nggih. Waduh. Syukur bisa Kowe sik kowe le ngepaske suwuk ki mau piye kok. Lah. Ya angel waduh aku tetep ra hafal bae. Baleni bae suwuk tok, ayo. Ndang masuk Suwuk, ndandel, ndah. Ini ana diapalke. Sing kompak yo. Ya sampean yo madeg. Heh? Ngadeg. Wis ora Iki wis iso ngadeg. Ya aja dipaksa wis. Ojo cepet. Malah dengkelan ya. Iki iso ngadeg kowe mergo diobati Ayo, kok. latihan. Ndak to Mas Pak. Mas Jelipong kok Pak Ijong sampean. Nah, terus tik. Piye? Kok penak e? Ayo baleni gal. Ampun. Ternuwun Bapak Ibu. Wah, mengarep suwuk kok melipir. Dogok. Aku sing paling ra setuju ngene iki. Piye? Obah kabeh. Lah ya ki genah dogogrok lho tak resiki iki lho ning kene. Oh nek kuwi ndekku. Oh dekmu. Ana putih ta sih? Kale tak pasta gigi. Iya. Iya. Nying. Terus nyenyet. Enak ya. Kuwi dapalke sok tok rekam dhewe lho, tok rekam suweke tok rekam dhewe terus dienggo gerakan ning omah diapalke. Nek wis hafal ora dijak. Ora ngawur. Lho. Kuwi iki sindan kodang. Tegese ora dijak dolan ning dijak mayang. Ah kowe ora muni. Ninden. Ra. Muni piye? Sesuk nek wis apal ora dijak. Ora dijak piknik lah. Kowe iki guru ora ngerti tanda koma barang to? Ameng-ameng rek kok. Nek titik 3 iki ono kelanjutane. Motar ora diwulang seana kowe. Lah kok Ngono kok guru. do nek kedagelan moh. Ning duwite gelem kowe tanggung jawab to. Aku mung tiru-tiru lurahe kene. Kayak iki lurahe kene iki nek duwite gelem nek gaweane didum karo perangkat. Lah iya. Terus ana Pak Duko sing anu kur tutwuri mawon. Ngono. Angger jam 12 kliwat blas ilang ra ning kantor. Ngono. Ayo sayang kapu kabeh. Waduh. Wah. Kaya sing bayari kowe yo sayangku kabeh. Lho, aku ku nek dine panguwasa tak bayari. Wong aku ki ya kur wong melu kok bayari. Sing wajib bayari iki sliramu, Dimas. Wah. Aja kaya ngono. Ya ngono kok. Ya ora wong iki ya urung cetha kok. Jare wis. Lah wis minggu wingi saiki ra karek ra cethane. Ora ngono. Ayo sayang.
Wis apa sayang-sayang? Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Oh, Kowe bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki. Sing ditokke kelas berat Ayo, kabeh. mungsuhe ya kelas berat ya. Wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kok dadi ngonoke kok. Heeh. Awas, salah. Apa meng arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Pak De. Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora Kok ora? piye? Wera ketemu rak ya piye carane ngono lho. Ora Ora tenan? diacari piye? Oh, gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar Awan tenan. itu ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Oh, sing ngomong si ana jare sak meja. Sing ngomong si ana. Sapa sing ngomong? Aku Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Ah. Tegese? Tegese? Tegese aku dane nganggo lenggah. Oh, terus? Terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi piye? Nah. Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, pas jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mek arek njumputi ning sing nang geger kuwi. Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan. adalah suatu tempat untuk tidur. Hmm. Kalau kecil untuk tidur sendiri, Iya. kalau dua berdua. Oh, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ra omong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu Ndak. banget, lunyu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esuk tekan omah. Lah iya wong kowe saka kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. Rada-rada muncrat Muni- ya. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrati wong loro. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya meng ngomong. Satria jadi pati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Ah nek kuwi Mau? kenyataan nek. Iya, si Anting mau lagi pisan lagi Acara we nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar semene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane Iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi-endi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi-endi. Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru ya apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk Bahasa ngono apa kuwi? tah? Ora iki Iki piye? bahane apa? Boh. Angel lho. Karang le omong paton teng Iya, pecopot kok nek critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane ukuran, copotke spray, bolong tengah, bleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. bareng dienggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau. Jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar Ora, ayo. Arep wangsulan apa kowe? Itu anu, terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. modar ora kowe. Oke. Wis ora iso wis ra mampu. Oke. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Edi. Lah ya tekati kok bengi iki. Oh. Man,
Bojoku agak besengut ya kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Neng kene diwarai. Wah. Mbok Ayo, wong ayo, wis ora Kiai. iso piye-piye kok mbok yo ngrumangsani sih. Iki dienggo contoh Mas. Lho, aja kaya Mas ana wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Heeh. Rasah nangis. Lah ya aku weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Rin nembang apa? Ayo, Ya. ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Gayeng. Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Oh, Apa? Sakniki ngomongke Pak. Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwong ki engko artise ana dhewe Oke, kok. niki wis spesialis. Liwung pun nonton Ora, dhewe. kok ketoke kaya dirahasiakan nek Wes liwung. wis ngerti pokoke jos. Jos. Ono kok. Jeneng Ono. Bintang anu, tamu. Nggih. Wes. Wah, iya. Cocok kali jenengan cocok. Wih, tendane. Tenan mengke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, dipane ayu. Kowe iki ya budhek ora divaning dipan. Pak Lurah lho sik ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok. Bobok Ya. anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek Iya. dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Ah, Aku ya ora seneng ki marahi aku sok gemang nek ro iki. apa? Aprit gantil tenan kok nek iki. Ya ora kok prit gantel aku mung ngelingi. Apa mengkis- ndagel kok arep mengkis. digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Jenengan kok kaya ya mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya. Wis lali apaan janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judulnya lali janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang Tuhan. Ning kowe Sabar. trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Sing ki nek karo- elek-elek ki Lah iki sapa? ngono getak amun sing Itu sabar ya. peringatan. Lah iya. Lain Kowe ngelek-elek iki ro ming peringatan. dagelan kok wani ngelekke dalang. Loh, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, Iya ta? aning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, aku wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Ayo, tenane? nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau. Bener. Wah, hebat. Wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tangane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae kok ya. Tenan, Mas. Sengaja kowe mau. Wong kowe ngene iki wis karo ngelirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket ya. Ayo Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesuk neh. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan mau sak omong-omonge kok kowe. Ya sama ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Ah kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Ora iso. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengaw arep nembang kok ya. Ah iya apa kleru. Nana nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Dagelan kok ganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong, wis. Wis kek mengo. Dagelan klelar-kleler sapa le ngundang. Waratana ya kleru meneh. Yang biasa saja. Oh, iya. Nih, ya. Gek dingake.
Ora ganggu lho wis saene lho. Ora wis ngono. Linggo. Marai kagol. Heeh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku darani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang tak anti tina muni gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Hah? Dadi apa? Alah sak dadine waton dundang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padene kepengin Kowe weruh madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora, nek aku ora ganggu. Wis, gek mangap. Ha. Meneng ta? Lah ya aku ki meneng. Su. Eh, Susila udu jenenge. Bener. Heeh, bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep dundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Ngaya. Anteng iso ora? Anteng o. Agak habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk. Sekarang ya, iki judulnya pleki rumopi ya kok. Wis kono dek do pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora Iki ngomong wis bae. tak plester lho. Kudune sing diplester ki nggo namu. Loh, kok Nah, iso? kok plester piye nangel? Diplester kae nek radiaci ora halus. Loh, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Heeh. Ya. Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ngandar-andar angen dukur. Matur suwun Mbak Tati. Sembah nuwun. Ya. Lali Gimana? janjine. Lali janjine. Saiki mengkari artis liwung kita, Mas Yono. Waduh, tenane.
Weh, domonge kok. Ya, kita tampilkan. Nek nggon pengumuman ki Krisdayanti, bener? Oh, kuwi kuwi Krisna Gasastra kita iki. Oh, karo peristiwa kebakaran. Iki engko. Wah, mesti ayu blengah-blengah ya kuwi ya. Wah. Ayo, Mbak ayo yu, tampilkan yu. Saya ngerti toh. Mbak Ayu. Wah, sip iki. Waduh. Kok kaya sing ning alun-alun nek didemok ngik-ngik ngono kae ya. Ora sembrono ki pepunden. Ora. Selamat malam penonton. Waduh. Iya. Piye? Nela Karisma mau Wah. menyanyikan lagu Sopo? Lewong. Oh. Wis ben. Kita iki mulai sarap tenan kita. Aku tak takon raimu ki ndi to kok dadi ra ketok. Lah aku omong-omongan malah mentuk bun-bunan. Dadi kowe iki sakmene. Ha wong ki manut pertumbuhan nek kaya adik ki munggah nek iso tuwa medhun. 5 kilan. Heh. 2 3 4 5. 5 kilan. Nek nekeran kae dikilani nu ngerti-ngerti nyemplung wok. Nah, iki dikilani malah keliwat. Siapa nama? Nela Karisma Dari mana? dari Tapanuli. Dari Tapanuli. Nila Karisma. Enak e wewet. Enak. Mau Wes aku tak nyanyi wong pekok loro ya. Oh iya. Iki wong pekok loro iki. Ayo. Waduh, ya manut Pak. manut. Jadi pekok. Kaya pitik ya. Heeh. Ya iki bintange Liwong ya iki. Aku ya dong aku. Aku paling seneng ya iki kok. Apa jarene iki Aku iki sapa-sapa seneng. Lah aku ki geleman kok. Tua ya gelem, nom ya gelem. Sing penting oman. ora sembrono bengi iki wayangane ra penting, sing penting Liwong. Ngono. Sing penting ki oman nyanyi lho. Heeh, oman nyanyi. Karo aku iso. Lho kok malah nangis? Wes iki guyu. Oh guyu kok padha. Tapi lek arep milih sing udat-udat iki penyanyi ning rusuh iki. Ya, Ya. dhewe wayu karo Mas Eono joget wis gayeng karo Den Baguse joget wis. Wah, aku mresani kaya ngopo iki 5 kilan iso joget iki. Ong. Kowe iki dijogetke kahanan wis bingung kok. Ah iya. Karang uripku ya rusak Ya, mangga. Iya. Dadi, ya. Dar kowe. Kang Slupan aku Kang Slupan. Aku disontleng malah ngenani gelas Kang tungkak. Slupan. Heeh. Aku rongeng slupi kok. Sapa kowe? Sing bau reksa brosot kreteke. Hah? Sing bau, baune kok ngene. Bau reksa. Jenenge? Jenenge ya Prastiwi. Ya bener, heeh. Kowe njaluk apa? Jalur Jaluk rabi. patine wong loro iki. Wah. Nyemelangi penjaluke. Penjaluke ngedap-edape. Siji wae kae. Moh Awake dhewe kan isih selalu sayang to. ora nek iki cepet wong kulinane wis meh mudir ngono lho. Sehat. Emoh nek kowe nek ngemut ora enak. Wah.
Soale kudu muntek. Iki urung ngrasake. Bojoku ki sing wingi dek. Ki enenge wong kok kesetrum kok. Wis wingi dek. Mergo kowe ompong kuwi mau. Dadi rasane malah kaya kejepit rit ya. Amba nek kowe ora tekan kono naon. Ayo aku yo mek bayangke. Ora, Trembelane. aku cukup benik cethit. Ora nganggo rit ya. Nggo surjane apik lho, wis. Heeh. Santai wae. Ya. Kinor benci. Kene kowe dijogeti ya gila, Den. Ah malah kaya sing ning alun-alun. Ding ding. Alah ngalun-alun ya jirah kok. Arep tak tuku kok sesuk. Jare dite wis entek. Ora tak keke ruang tamu, arep tak paku ning nggon tembok. Nek dadi nek ana wong kula nuwun ki rasa dadak dodok-dodok langsung ding. Lah wis Kok dodok. ketoke malah menarik kowe, Den. Piye? Nek dipaku. Apa iki wong iso mangkruk-mangkruk kae. Nek kowe dituthuk mah mengkelung ya, Den. Nah, aku nuthuk tok ganti nuthuk sing nuthuk tok ngono. Ya ora nyekel kono kuwi. Omongan kok diperagake. Iki tangan iki lho. Lho ngono. Wah, kapok tenan aku. Aku ki wong bersih. Sopo? Ngene iki apa to? Ngene mau apa Iki to? tunggalane. Aku Kuwi ngulungke unjukan monggo. Ora. Kudu dikenahke. Nahke wis suwe ora ngerti kaya ngono. Aku risih. Wah, padha wae aku wis. Tak trimo Walah mayang. jarene mau Krisdayanti boleh wong bosok ngono. Ya. Ora rak jogete jo. Apik tak. Aja dipandang wajah. Tapi keterampilan. Nyanyi bagus, joget bagus. Lah bangane elek ning opo? Sing penting ki aja casing ning sinyale apik ngono lho. Ah, batune drop ya padha wae. Anek iki ngedrop sak kabehe jewisan. Iku wis elek merongos. Waduh. Aku kanca wae rawani kok kowe kendel. Aku nek ro iki mbok donek-nekke apa-apa ora nesu kok. Ah, iya. Aku gila pisan. Tur ya wong ki nek wis ngrumangsani apik. Heeh. Mbuh kok aku. Ayo. Ayo. Aku seneng le joget. Aku seneng lemu joget ngene kok kaya bal cetruk to. Halo. Halo. Ame dibeng kok melayu ki. Wong ngene iki
Kok ketoke ora ana bongkot pucuke yo ngono. Aku doyake kok mlayu. Soale kulino buron, Mas. Yo. Wes. Rada rono oleh nyuket. Oh ya teges Yu Prastiwi iki pancen bola-bali beberapa wayangan iki nakokke kowe. Den bagus ngarep isih ora to? Wis ora ono. Aku ya wis ngono wae. Piye? Jodoh lari lambemu mau muni piye? Kok yo wis ra. Awang yo ora tau ngetok barang kok. Mbane aku dadak kon ngeterke nang omahmu, kon goleki rak rekoso terus cukup lah kuangsuran. Wis ora ono. Wis rampung. Wis. Bangane doyak, Mas. Jawaban ki sing penting yakin. Durun sithik-sithik nggo tukon banyu ngono ta kowe mek. Ora. Ku ninggali anak putu. Nah, padha wae. Ya mangga. Ya. Sabda Tepuk tangan untuk Prosti. Oplok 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 oplok. Nek oplok-oplok iki ngene. Oline sat. Kok oli wisat ngopo? Apit kae klok wis ora tau dioli. Wah, matur sembah nuwun. Gene sik eksis. Wis minangkane apa sing dikersake Pak Lurah menghibur warga kelurahan Brosot. Ya, weh. Ya muga-muga srana guyon parikena sembrono. Waduh, kleru iki mau. Sinten? Sembur-sembur adas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Ya. Ayo. Matur nuwun Pak Semaseana, matur nuwun Den Baguse. Ya. Terus ke dhisik critane ya Mak iya. Wis meh jam 1 nok. Ya, wah penak adil nyambut gawe ayo. Kari sedhela gara-gara terus engko ngrampungi lakon. Ayo tak derekke. Tansah marpamoring sukma. Sinokmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati. Ora ta kaya mangkono. Ki Lurah Bagong ingkang sinekep dening Sang Hyang Bathara Indra wis prapta ngrepat kepanasan. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Yem non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjiki kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah ming ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang
Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya, lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mah aku lek tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan, heeh. Aku ora urung engko mati ya, engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak paneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pejah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nylameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae nylameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, Yam. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken cawuk. Ning atos-atos Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Bedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos ki lho ora ya.